Matur suwun para rawuh wagatan kala wau atur panampi atawi uga minangka sesulih saking keluarga besar Bapak Khalifun saha Ibu Urifa sampun paripurna atur-atur pangandikan atur pasrah uga atur panampi pramila kemenika kita lajengaken wonten ing ditilaksana acara ingkang salajengipun inggih punika Maidul Hasanah Sabtu Tomo atawi ngulah luar dening Maidul Hasanah punika badhe dipun sampaken kalian ingkang terhormat dumateng Rama Kyai Haji Abdul Ghafur dumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Ghafur wakdal kawula sumanggaaken Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah alladzi sannan nikah wa harrama sifah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du ingkang minulya para alim ulama sesepuh sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken hadirin sedaya kaum muslimin wal muslimat ingkang sanget kawula mulyakaken alhamdulillah monggo sareng-sareng muji syukur dumateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Salawat lan salam muga-muga tetep dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sedaya ingkang mulya, sakjane kula badhe ngadeg wau cek katok samestu dikae kursi dadi malah lungguh. Nggih, panjene supaya sing ngemai kursi jauh oleh barokah. Hadirin sedaya ingkang mulya, kula niki sakjane wis tuwa. Nggih, wong tuwane Gresik, Lamongan, Tuban karek kula sing gak mati-mati. Pun umur 72 lho angge sampean kaya apa angge sampean sek enom nek diwasi kaya gak umur 50 nggih wis umur 72 santri-santri kula temriki pun do dadi kiai. Hadirin sedaya kami nulyo kula namung saged pesen dhateng jenengan sedaya peseno Pak ati-ati yo kalian ndolek bojo ndolek jodoh. Qur'ane ngendika mlebu swarga mlebu neraka mergo jejodohan hum wa azwajuhum fi dhilalin sapiturute. Bu diteni nek ndolek bojo anake, ndolek bojo aja mergo ganteng e yo. Ganteng kaya Gatotkaca, sugih donya brana, tapi nek kelakuane ala aja diterusno. Mesti nyeret sampean mlebu neraka. Lanang-lanang hati-hati mek delok bojo ayu kaya Dewi Sinta. Wis kaya apa ayune gak karo-karan nek kelakuane ala aja diterusno. Pumpung durung mlebu neraka. Dieling-eling lho kula wong tuwa mek ngelingno sampean kabeh. Eling Pak yo, eling Bu yo, sampean ndonya iki ujian lho. Lulus swarga gak lulus neraka nomor 3 ora ana. Aja dianggep donya iki omah sampean keliru sampean. Lah omah pura ten pundi pagapura nek neraka utawa swarga niku omah sampean untuk selama-lamanya soalnya menungso iki makhluke Gusti Allah sing ndel-ndelno nantang perkara. Siap dadi calone penduduk swarga utawa neraka iku jenenge menungso. Kayak napa male wis kadung. Bab niku kula sebagai wong tuwa mek ati-ati nek kelakuane apik swarga panggonane kelakuane elek neraka panggonane puniku undang-undange ngoten mawon ditata dhewe. Hadirin sedaya ingkang minulya pamane niki keadaan umek perkara corona. Aja percaya nemen nggih kali corona. Ayo sampai nelambene ditutupi orang ngoten kula malah mboten purun nutup nutupi lambene. Mergo napa lha kula doktere dokter nggih kula niki dokter NU sak Indonesia. Saman butuh hawa luwih nemen timbang butuh panganan. Lho kek napa? Samane gak mangan 3 dino gak mati sampean. Tapi nek gak nyedot 30 menit mati sampean. Hawa mlebu jenenge zat asam vitamin. Hawa metu jenenge zat asam arang racun. Mohon diteni Bu. Hawa mlebu jenenge vitamin. Hawa metu jenenge racun zat asam arang
nek sampean tutupi racun mlebu maneh, geles mati ya delok ngono. Mergo apa? Racun mlebu maneh kok iki cara ilmu kesehatan, cara ilmu kedokteran. Atas pundi main tugas kula niki ngelingno sampean kabeh. Ping 52 Gusti Allah ngendika ana Al-Qur'an afalatakilun gunane utek maca plongak-plongok Qur'an niku. Wis gak usah tutup tutupi ono bae. Nggih sampean nek Inggris geger dilarang nutup-nutupi. Mergo napa sing tutupi geris mati jan kaya ana India, mati pirang-pirang juta. Wis kula nyindir ke sapa wani-wani nyindir gak kula. Ngeten iki, Pak Polisi wedi. Bab niku Buya Pak yo. Sampean pun dikai alat Gusti Allah sing didonor ing alam donya supaya sampean selamat diteni. Alat nopo ayat kursi. Ayat kursi niku persane ayat Quran sing jumlahe 6,606 diperes dadi ayat kursi. Ayat kursi mboten ten hukum agama nopo sing metu, mboten wonten. Ayat kursi namung kangge tolak blai. Rungokno nek sampean maca ayat kursi esuk bakal selamat sampai sore. Nek sampean maca ayat kursi sore bakal selamat sampai esuk. Nek sampean maca ayat kursi esuk gak kira mati sampai sore sampean. Nek sampean maca ayat kursi sore gak kira mati sampean esuk. Nek sampean maca ayat kursi esuk sore gak mati-mati sampean. Gak kecelakaan. Lho, nek wae mati lali gak maca. Lho kok mati Kang? Lali gak maca kok. Hati-hati diwaca kuwi ayat kursi. Saman wajib apal ayat kursi. Soal ayat kursi persane ayat Quran sing jumlahe 6,606. Kualat saman gak apal ayat kursi. Enten ten mriki gak apal ayat kursi. Pundi? Nang bongkoh e kok ana ono wae diapal opo yo, mosok cah gak ana sak kilen bedone kok gak apal. Wajib apal ayat kursi. Ini keadaan tenang mocane pisan esuk, pisan sore, pisan gak sampe sak menit to. Ini keadaan gawat, ping telu esuk, ping telu sore. Ini gawatnya setengah mati, ping pitu esuk, ping pitu sore. Gampang ya? Ngono beko gak iso pun, kalau ijazah no sampean kabeh, nopo moco ayat kursi. Pak Gopo nek khed kaya apa, nek tujuannya kangge donga, mboten nopo-nopo, aja tujuan moco Quran. Tujuannya donga selamat, ayat kursi diwaca, senajan keadaan khed, nek niatin donga selamat, mboten nopo-nopo. Niku pendapat kula lho senajan kata kiai-kiai sing siji mboten napa-napa. Dieling-eling ayat kursi diwaca gak usah bingung kok. Bingung kan pede perkara corona kok teman-teman. Pondok Sunan Derajat satu-satunya pondok lho sing gak prei mergo corona. Lho. Mboten nene prei 2 tahun mboten prei. Malah diulene pisahi bapakne. Wis gak usah mulai mundak kena corona. Nang pondok waras kabeh sampai 2 tahun mboten prei. Sak Indonesia diprekno sedo. Jakarta sampai sak niki geger Gendroyono mergo ape mlebu sekolah bapakne oleh anake gak melgelem. Anake gelem bapakne gak oleh. Ayuh kono umek gak karuan. Wis aja gedhek-gedhekno Bu ya. Kalian corona, corona iku cara Qur'ane korun biyen jare. Pagebluk cara Jawa. Pagebluk niku biasa sing kena iku sak desa, kena sedoyo. Gak matok akal kula nek Indonesia kena pagebluk. Sehingga ini Pak Gebluk, korona pun di RRT, negara PKI ini. India negara nyembah Brahola ini. Jawa mboten, Jawa diudi kalian korona pun. Mau cahit kursi mon, nge, esok sore. Ini iso, ping telu esok, ping telu sore, niate kangge tolak belai. Gampang ya. Oh, ini kalau ijazah no datang sampean, kalau gak ada silsilah sampai Kanjeng Nabi. Siji ayat kursi ditoto temenan diwaca. Pak sampean kula kandhani ayat kursi iku medune ring alam donya ne pake drama lho. Mboten enten ayat Quran sing pake drama, kejaba ayat kursi. Dramane kek nopo? Dramane ngeten nggih, critane nok hadise. Kanjeng Nabi niku nalikane ulan riyaya ngumpulo zakat-zakat fitrah sak pirang-pirang. Zakat fitrah niku rupa kurma, teman mereka ditumpuk dhele teng kene emperane masjid Kanjeng Nabi gak di gudang. Bareng kurma sak pirang-pirang Bu dereng dibagi-bagi datang tiang pekir miskin diadaan bocah cilik-cilik nih lho. Umur 5 tahun, 4 tahun bendina nyolongi kurmane Kanjeng Nabi disaigo mlayu, disaigo mlayu.
Lho Kanjeng Nabi bingung kurmane dicolengi bocah cilik-cilik. Kanjeng Nabi ngongkor ning Abu Hurairah. Abu Hurairah sekretaris e lho niku wonten dawuh Kanjeng Nabi. Kurma nok masjid iku jogonen ya aja oleh dijukuki bocah cilik-cilik iku barang zakatan durung dibagi-bagi. Siap Kanjeng Nabi. Abu Hurairah lungo kursi bu mulai jam 8 bengi tengok-tengok njogo kurmane Kanjeng Nabi. Dadaan lugek jam 10 bengi enten bocah cilik katokan ireng dasi gundul pisan. Kira-kira umur gek bangsa 4 taunan. Gini iki sing diarani toyul. Kirangane toyul iku kok duwe katok ireng iku jahit norong di. Aneh, kula niku biyen tau belajar pencak ten Jombang sing gak ono sing wani kejaba kula ten Gendruwo. Kula tau biyen taun 70-an baca pencak ten Gendruwo. Gendruwo dadakan katokan ireng. Tak jawel cekon niku jahit nore endi kok dadi katok ireng iki. Toyul katokan ireng ku. Nggo kantongan nyolongi kurmane Kanjeng Nabi. Abu Hurairah sing jaga semrep ana bocah cilik nyolongi kurmane Kanjeng Nabi gak ngerti nek iku toyul dicekel cek. Anake sapa iki? Kelongkongan nyamir keleleran nyolong kurmane Kanjeng Nabi tak lapor kali dihajar kon mbek Kanjeng Nabi. Abu Hurairah sepurane sing akeh. Ibuku lara nangis kelongkongan gak mangan pirang-pirang dino. Nek gak tak colongno kurmane Kanjeng Nabi mati ibuku nggo. Temenan Abu Hurairah. Lah kok gak mentol Abu Hurairah. Bijuk toyul lho. Jah kakeh gua. Nggo sak kantongan pojokan gak akeh. Esuk-esuk Abu Hurairah mari sembahyang subuh dicekel cek kali Kanjeng Nabi lho, kok diculno sing nyolong kurmaku? Kanjeng Nabi sampean kok ngerti, mboten kathah kok Kanjeng Nabi sakno bocah cilik terus ibuke lara. Ini buatan kalau suka nih ibu pejah terus sih. Terus sih buatan badai nyolong mana kok kan dibujui, kok bunyi nyolong mana. Malam kedua buron jogo mana bu. Jogo kurmane Kanjeng Nabi. Lah kok jam 10:30 teko mana. Tuyule, kok kantongan tambah gede. Nyolongi mana kurmane Kanjeng Nabi. Dicekel cek, deh nyolong mana. Kok ini kan anaknya sopo keleleran ini. Abu Hurairah ibuku mubeng kanggo ibu. Adik-adikku nangis kabeh, kelongkongan gak mangane, gak tak colongno kurmane Kanjeng Nabi gak mangan mati kabeh adik-adikku engko. Temenan Abu Hurairah sampean kok mentalane, temen kok roh Kanjeng Nabi aku gak kira dicegah mesti digaei. Lah kok gak mentol maneh, jagake gua. Esuk-esuk Abu Hurairah cekel-cek maneh mbek Kanjeng Nabi lho kok diculno maneh sing nyolong kurmaku. Kanjeng Nabi terus adik-adik ini gak koman. Kanjeng Nabi sakno makin adik gak koman gak mangan lak pejah sedoyo. Mboten kata kok Kanjeng Nabi terus yang mboten badhe nyolong mana. Oh kan dibujui engko bengi nyolong mana. Pun malam ketiga buru engko tampar. Wis pisan iki kan. Nak cancang nak cagake masjid karek nyolong mana. Wis gak kira tak sepuro. Temenan bu gak jam 11 bengi. Teko mana bocah cilik ni kok nggawa kantongan tambah gede cekel cek mbek Abu Hurairah dicancang nang ngene cagake masjid talene seret wis gak kira tak culno jarno kon cek diajar Kanjeng Nabi sesuk-esuk cek kapok anake sapa kok nyolongan koyo ngene iki Abu Hurairah sepurane gak ngurus sepurane gak tak sepuro Abu Hurairah nek aku sampean culno sampean tak ulangi donga dongane apa dongane apa lah kok disorok donga kenek ayo dongane apa. Tunggu selamat nek sampean waca esuk sampean selamat sampai sore nek sampean waca sore selamat sampai esuk gak usah njogo ngene goblok diwaca bae esuk sore cek selamat gak usah njogo kurmane Kanjeng Nabi dongane apa dongane apa aku uculi sik nantak kandhani diuculi Pak dramane bareng diuculi dongane apa dongane Pak ayat kursi. Ayat kursi kok apa aku gak ngerti takokno Kanjeng Nabi. Esuk-esuk cekel-cek mbek Kanjeng Nabi. Lho kok dicolo maneh Kanjeng Nabi kula diulangi donga. Nek kula waca esuk selamat sampai sore, kula waca sore selamat sampai esuk. Apa dongane? Apa dong? Ayat kursi. Kanjeng Nabi ayat kursi niku napa? Nah, aku ya gak ngerti kok. Sik tak takon ringone malaikat Jibril. Malaikat Jibril ditakoni.
Mulai kaji Jibril ayat kursi itu nopo. Kalau gak ngerti kan Nabi tak takon Gusti Allah lo kayak nopo. Baru kan mulai kaji takon Gusti Allah medun ayat kursi. Pun kurung bu, weh ditoto dijogo aja sampai saman lali gak apal ayat kursi. Saman apal ayat kursi ten hadis sing kula waca saman gak kira melebun roko. Asal apal ayat kursi. Mbah carane kaya apa? Diapal ayat kursi sik gak melebun roko. Neraka gak wani ngobong wong sing apal ayat kursi, gak wani. Siji, sekali bengak-bengok nggih pun kena adzan leren. Nomor loro Bu yo nek sampe sugih dhuwit kaya kula. Kula sugih dhuwit treke gak kena diitung saking akeh. Sembang pun entek pirang-pirang atus miliar. Dungane napa? Fatihah. Ayo dileling. Fatihah iku nek kangge donga mandine setengah mati. Donga donya kenek, donga akhirat kenek. Nek sampeyan pengin sugih no akhirat, sugih no swarga aja leren-leren maca Fatihah. Maca Fatihah sepisan ganjarane padha karo maca Quran ping sedoso. Diteni. Sopo ta maca Quran ping sedoso ngrasakno pisan gak khatam-khatam sampai tuwa. Maca Quran wis dhewe 100 jam lho Bu, kalah mek maca Fatihah sepisan ngene kok nang kere nang swarga goblok goblok. Pun krungu. Kula pun sugih benjen nang swarga samangane. Lah kok ngono Pak Kopo? Lah kula ditodong kiai kula taun 70 kangen maca Fatihah. Bendina ping 1000, ping 1000 lho. Ping 1000 rong jam setengah Pak sampean cacak. 3 tahun kula maca Fatihah ping 1000 bendina. Lho, sampean blas. Wis sing wis tuwa-tuwa gak usah mergawe ta, wis tuwa ge apa mergawe mangan sego pe gak tedhes. Iwake kok. Wis sing wis tuwa niku maca Fatihah aja leren-leren. Kangge napa cek sugih nang swarga? Nek sugih nang swarga bisa iso nulungi tangga kiwa tengene sing kecegur neraka. Quran sing ngendika. Dadi nulungi iku benjing gak kok kanjeng Nabi tok lho. Wong sugih-sugih nang swarga iso nulungi tangga kiwa tengene sing kecegur neraka. Cek sugih krungu Bu. Aja leren-leren maca Fatihah. Pak Kopo nek pengen sugih nang donya kaya sampean kaya apa? Fatihah apa jare niate lho likulli mri'im ma nawa. Sampean maca Fatihah niat kanggo sugih donya brana. Kaya napa? Maca Fatihah kanggo niat sugih donya brana. Wong sisa sugih kudu gak apes. Lah kanggo ngilangi apes ayat kursi. Ayo sapa sing apes? Ayo, gak payu-payu lagi. Apes betul gak payu-payu. Ayat kursi diwaca ping pira jumlahe huruf ayat kursi? 170. Sapa sing apes? Maca ayat kursi ping 170 niati ngilangi apes, gak payu-payu rabi. Celak payu. Tapi nek pengen nekakno bejo, nekakno rezeki Fatihah. Saged maca Fatihah niate kanggo njaluk tegale cek payu larang. Maca Fatihah supaya cek paringi iso nyaur utang. Maca Fatihah supaya cek payu rabi ngono piye kok bingung. Kabeh apa jare niate niat cukup ati lho. Diucapno cangkem ya sae. Lak ngoten ta gampangane. Fatihah paling mandi jumlah sing gak paling akeh Fatihah 7 ayat. 7 ping 7 49. Maca Fatihah ping 49. Krungu Bu. Lan nek iso ben paling ben ping 7 ndonga. Go Fatihah 7 ayat. Maca Fatihah ping 49 ben ping 7 ndonga. Ndonga apa? Ya Allah, muga-muga enten Joko ganteng sing gelem dadi bojo kula. Krungu Bu. Sing gak payah lagi ndi ngacung. Maca Fatihah ben ping 7 ndonga. Ya Allah, muga-muga Tegal kula payu larang sing niate dodol Tegale. Maca Fatihah ben ping 7 ndonga. Ya Allah, muga pari waras penyakit kula, gak ono penyakit gak ilang gara-gara Fatihah. Saged Bu. Fatihah pari mandi ping 49. Kurang akeh balene maneh 49. Kurang akeh bae ping 49. 49 harga mati. Fatihah paling mandi jumlah ping 49. Saged Bu, mosok gak iso ngerti kok gampang. Gampang dadakan. Pak Kopo anakku cek pinter ngaji carane kaya apa? Tukokno seragam Bu ya. Aja dinggokno dhisik. Saman gegem sing rapet wacakno Fatihah ping 49.
Ben ping pitu sebul ono pakeane brus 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 ya Allah kok anak kula sregep sekolah e maca Fatihah. Ben ping pitu sebul ono pakeane ya Allah muga-muga paringi terusno de ping pitu sebul pangan sampe ping 49. Pangopo anakku nakal iki nek anake nakal gak padha lho. Dolekno pakaian sing bendina dienggo anake. Sim pake nek lanang kotange nek wedok. Ayo Bu, nek anake nakal mendem tuwak rene wengi gak kena dikandani. Saman colong sim pake anak sampean sang genggen sing rapet kaya kok gegem anake gak gegem sim pake. Terus saman maca Fatihah. Niki siji. Ini benwala dolin sebelum anak saya pakai brus, brus, brus. Ya Allah, pari waras nakari anakku lo. Mojo Fatihah. Benwala dolin sebelum anak saya pakai brus, brus, brus. Ya Allah, muka-muka pari waras nakari anakku lo. Sakit tu ya? Masa anak pokok gak iso. Bulan bala ini ping patang pulau songo waras, waras anak nakal. Masa anak gak iso cakok gampang ya gak sangati. Eling. Sempake nek wetok kotange paling mandi gegem sing rapet lho terus sampean maca Fatihah ben waladole sebul ono kotange brus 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 ya Allah kok pari waras nakale anakku lho penak nggih ngono gak pangopo bojoku nakal nggih bojo kondo-kondo nek bojone nakal gak patek krungu andane nek krungu banget ya dijawab nek gak patek gak usah jawab lho leren sik pun nggih mari gendang leren pun ke enten adan. Oh, nama saya diingkas nang wis. Lungkin langsung wangsul kalau dintoni tamu pirang-pirang buat terusan nedo temu riki. Lungkin. Eling bu, Fatihah nge, pengen sugen no akhirat, ojo leren-leren moco Fatihah, cek sugen no suwargo. Pengen sugen no dunyo, ojo leren-leren moco Fatihah, niatin jaluk suge duit. Fatihah kena kanggo njaluk nok donyone, Fatihah kena njaluk nok akhirate. Ping pira gak usah dihitung. Fatihah paling mandi ping pira Pak ping 313. 313 jare Qur'ane kam min fi'atin qalilah ghalabat fi'atan katsirah. Jumlah saiki iso ngalami jumlah jutaan. Burungu Pak ini buta apa-apa pengen kasil sak nalika urusan donya sama maca Fatihah ping 313 tapi cek apes itu maca ayat kursi ping 170 terakhir Pak Bu nek sawan buta apa-apa Gusti Allah nantang sama no Al-Qur'ane lho uduni astajib lakum menungso njaluk orang aku takai Qur'an lho wong sampai kere goblok gak gelem donga. Wong gak pai-pai rabi goblok gak gelem donga. Qur'ane nantang sampeyan. Menungso njaluk ora ngaku tak kei untuk uni astajib lakum. Dan njaluk paling mandi pakai persane zikir. Napa? Fala zikrullah akbar. Joleren-leren nggih sama zikir. Allah, Allah, Allah benping swidak 6 sama donga. Jadi rubah cangkem kula lho. Allah, Allah benping swidak 6 sama ndonga. Ndongane cara Jawa mawon. Ya Allah muga-muga Pak Lurah gelem dadi bojo kula lho. Gampang ta? Allah, Allah benping swidak 6 sama ndonga. Ya Allah pepayu larang Tegal kula. Allah, Allah benping swidak 6 sama ndonga. Ya Allah pemari laris dagangan kula. Ngono pe kok bingung. Ojo leren-leren siang dan malam khususe mari sembahyang apa maneh tengah malam modok kodho Gusti Allah. Gusti Allah janji no Al-Qur'an sapa sing njaluk mesti dikeki. Bahkan kata-katane nantang sampeyan njaluk ora ngaku tak kei. Njaluk paling mandi fala zikrullah akbar. Eling Bu, wong haid oleh ketepaan haid gak mampet-mampet 14 dino cocok. Allah, Allah benping swidak 6 donga. Ya Allah muka-muka bojo kula nurut kali kula lah gampang ta Allah Allah benping swidak 6 sama ndonga ya Allah muka-muka anak kula sregep sekolah Allah Allah benping swidak 6 sama ndonga khususe ya Allah muka-muka pari gampang sandang pangan kula
pun kula ijazahno dateng sampean niku wae monggo dipraktekno nggih. Bu sampean tak kandhani yo. Samane gak leren-leren dikir Allah Allah ben ping swidak nem donga. Nah kalau kaya apa sampean rino wis apa germo gak kena dielingno mentok rino gak kena dikare waras-waras kaya Sunan Kalijaga. Buktekno lak yo. Senajan niate njaluk dhuwit, mboten niat ibadah. Lho, napa? Allah Allah ben ping swidak nem donga sing mantep bayang-bayangno. Kaya-kaya Gusti ana ngarepe dijaluki mangke lak iso. Lho dadi api-api e menungso malah dadi waline Gusti Allah moko gak leren-leren bengak bengok njaluk dhuwit ring Gusti Allah. Pun kula ulangno sampean. Allah Allah ben ping swidak nem donga. Kenang kadang-kadang sama ragu swidak nem dari kata-kata Allah lho cara perbintangane takdire Gusti Allah ditata melalui perbintangan dari kata takdirul takdir Gusti Allah. Allah niku tulisane karo alif lam lam ha niku cara perbintangan matematikane alif itu 1 abjadune lam 30 lam 30 ha 5 telu abjadune 1 siji tambahi 30 tambahi 30 tambahi 5 pira swidak 6 nek cara undang-undang perbintangan takdir Gusti Allah ditata melalui perbintangan Allah niku nek di total huruf e jumlahe swidak 6. Cara perbintangane nek wong zikir Allah Allah ping swidak 6 sak mangape cangkeme. Contone kalau Jawa abaja telu nggih. Wo abajadun hawa 6. Jo telu wo 6 pira? 9. Iki cara perbintangane lho. Jawa iku jumlah perbintangane 9. Nek Jawane gak jumlahe 9 gak iso gedhe. Contohnya Demak mek 5 Buyar ilang ceritane Bekasi pe gak ono muga mek 5 sing 9 Indonesia piro hitung 9 Pancasila hitung 9 Majapahit hitung 9 Borobudur hitung 9 Sriwijaya hitung 9 Singosari hitung 9 Siliwangi itu 9 kabeh kok ketepak lele-lele ngawur iku perbintangan. Antean Jokondo-kondo, misuk sing ngebegi swarga iku wong ndi? Wong Jawa. Lah kok ngono Pak Kawu kan nyenape ngendika ya darul Islam fi akhir zaman min ardi syarqi. Islam paling akeh bisa ana wetan kono Jawa. Mergo apa? Kabeh iku disindir Kanjeng Nabi sita umure swidak 3 6 kali 3 pira? 9 Siti Khadijah swidak 3. 9 Abu Bakar swidak 3. 9 Umar swidak 3. Songo Ali sudah telu kok iso semayan sudah telu kabel Usman pitung puluh loro pitu Songo Pak Arto pitung puluh loro lo Songo kabel dan itu lo kasarane gampangane Islam paling akeh sak donya no Indonesia sing ngebegi swarga wong Indonesia Islam sak Indonesia paling kata no Jawa Jawa kalewa jumlahe Songo sing ngebegi swarga wong Jawa Islam paling kata no Jawa Jawa Timur sing bagi swarga mbene wong Jawa Timur bejo sampeyan. Wong Jawa Timur isine paling akeh nang Kabupaten Lamongan. Sing bagi swarga wong Kabupaten Lamongan. Mosok aku buktekno. Lamongan iki nomor 2 sak Indonesia penduduke, nomor 2 sak Indonesia 99,5% Islam. Lho kena apa mergo ana Lamongan sik ana tinggalane Wali Songo satu-satunya Pondok Sunan Derajat. Sing bagi wong Gresik. Lho kek napa? Pun tuh gak apik kula dongaaken mohon nggih. Ya Allah, muga-muga ingkang kempal temriki sedaya dados keluarga ingkang gemah ripah loh jinawi. Gampang sandang pangane, seger kuwarasan awake. Selamat donya akhirate, disepuro kabeh dosane, gampang rejekine, aduh blaine. Ake duwike subur kabeh tandurane. Ya Allah, muga-muga ingkang kempal temriki benjing gruduk-gruduk bareng-bareng mlebu swarga sedaya. Pun tambahi saite bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Allah barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'allahu bainahuma fi khair. Allahumma yassir umurana wa umurahuma kullaha wa sahhil umurana wa umurahuma kullaha wa la tu'assir alaina wa alaihima
Allahumma ja'alna wa iyahuma min ibadika wa iyadika wa jiwarika wa amanika wa khizbika wa kanafika min syarri kulli syaitonin wa sultanin wa insin wa jannin wa baghin wa hasidin wa sabu'in wa hayatin wa akrab wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takunu lana 'aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin warzuqna wa anta khairur raziqin warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka ra'ufur rahim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina lana min kabil khair wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Pun nggih cekap semanten napa ingkang kula critakno muga-muga manfaati kangge panjenengan sedaya. Menawi wonten kasare kirang saya niku kula namung nyuwun gunging pangapura. Sepunten nggih kula tak langsung wangsul teng griya kula dinten tiyang kathah wau kula tinggal ngriki. Iran, tamu pirang-pirang King Jawa Barat. Keluar diri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.